Salam Indonesia. Sugeng siang pamirsa, siang menika kula Maria Yusefin sedya ngaturaken pawartos ngayogyakarta. Pawartos sosial kabudayan ingkang mentes migunani lan merakyat saking wewengkon ngayogyakarta lan sakiwa tengenipun. Pawartos ingkang badhe katur antawisipun inggih menika Teras Malioboro 1, papan pilihan tumrap wisatawan kangge blonjo oleh-oleh. Selangkung pasangan calon pengantin nikah bareng. Kejawi kalih petikan pawartos kala wau, ugi badhe kaaturaken sawetawis pawartos wigati sanesipun. Pramila sumangga dipun semak jangkeping pawartos ngayogyakarta. Teras Malioboro 1, ngantos samangke inggih dados papan pilihan tumrap wisatawan kangge blonjo oleh-oleh khas ngayogyakarta. Boten mokal menawi saben dinten, papan menika tansah regeng awet dados jujuganipun wisatawan ingkang plesir dhateng kawasan Malioboro. Saben dinten tansah kathah wisatawan utawi pengunjung ingkang dateng Teras Malioboro 1 ingkang papanipun dumunung saajenging peken Bringharjo. Teras Malioboro 1 sakmangke kangge sadeyan 888 PKL ingkang sakawit sadeyan dateng sauruting jalan Malioboro. Dateng papan menika pengunjung saged pados lan blonjo maneka kuliner sarta oleh-oleh khas Ngayogyakarta. Wiwit mapan ing papan enggal ing wiwitan taun 2021 kapengker, para PKL inggih sampun ngraosaken pigunanipun penataan ingkang dipuntindakaken dening Pemda DIY. Kepara pengelola Teras Malioboro 1 nyatet gunggung kunjungan tansah mindhak saking wiwitan taun ngantos wulan Juli sampun wonten 3 juta pengunjung ingkang dateng, lan miturut pandugi ngantos pungkasan taun gunggung kunjungan saged nembus angka 1 juta pengunjung. Target kalau di 2022 kita jumlah pengunjung kita ada sekitar 2.500.000 ya pengunjung. Di 2023 alhamdulillah ada peningkatan, ada sekitar 3.700.000 pengunjung, dan di tahun 2024 ini kita sampai bulan Juni sudah 3 juta pengunjung. Nah, harapan kita nanti karena kita masih ada 6 bulan lagi ya, untuk nanti insya Allah akan bertambah, karena nanti di bulan-bulan akhir tahun ini sudah melihat ritmenya, ini pasti akan meningkat lagi. Kathahipun kunjungan wisatawan menika inggih ndayani dateng omsetipun para PKL ing Teras Malioboro 1. Mindhakipun pamedal menika padatan dumados nalika libur pungkasan minggu utawi nalika dipun gelar sawetawis gerido seni budaya saking Pemda DIY. Hari Atmaja, Jogja TV. Wiwitan inggih tradisi ingkang longko tansaya ing telenging kita Ngayogyakarta. Bab menika ingkang jurung warga Kampung Wirogunan kangge gesangaken malih tradisi wiwitan. Wiwitan inggih lampah upacara kangge miwiti panen pantun minangka tandha raos syukur kunjuk Gusti ingkang Maha Mirah awet kataheng asil panen. Dene lampah menika ugi dados daya tarik agrowisata. Tradisi wiwitan dipun gelar dateng pasabinan ingkang wiyaripun 3,8 hektar ing Kelurahan Wirogunan ingkang mujudaken pasabinan ing telenging Kota Yogyakarta. Pasabinan menika dipun kemunah dening kelompok tani Rahayu Santoso lan dipun garap dening 6 petani warga Wirogunan sarta kelompok sadar wisata. Minangka pratelan raos syukur awit asil panen ingkang saged kapethik, warga salajengipun gelar tradisi wiwitan ingkang sakmangke tansaya langka. Lampahing upacara kawiwitan kanthi tembang binarung ungling gongso, tumpengan sarta donga sesarengan kalajengaken metik wulenan pantun. Kejawi minangka pratelan raos syukur,
Warga Kampung Wirogunan gelar lampah upacara menika ugi minangka salah satunggal atraksi daya tarik agrowisata. Mangkinipun wisatawan kalebet lari-lari saged sinau kados pundi caranipun nanem pantun lan anggenipun manen. Kemudian potensi ini akan kami jadikan wisata agrowisata. Mungkin itu perlu dukungan dari berbagai pihak, dari RKB, kemudian Pok Darwis, dan juga pelaku usaha yang ada di Kelurahan Wirogunan. Kita bersinergi, berkolaborasi untuk kemajuan wisata Kelurahan Wirogunan. Destinasi agrowisata Wirogunan kaajab saged dados salah satunggal ikon wisata alternatif ing Kota Yogyakarta. Samangke, pasabinan ing Kota Yogyakarta tansaya suda lan namung kantun watawis 50 hektar kemawon. Awit saking menika, kesadaran masyarakat gayut wigatinipun lahan pangan inggih kedah dipun grengsengaken. Hari Atmaja, Jogja TV. Pemirsa, sasampunipun pariworo badhe katur pawartos, Yogyakarta jinurung dados kota kopi Nusantara go internasional. Tetep nyawiji kalian Jogja TV. Ing Ngayogyakarta samangke saya kathah bisnis kafe lan warung kopi. Satemah maneka jinis kopi saking maneka papan inggih gampil dipun panggihaken. Bab menika ingkang jurung para penggiat kopi budidaya ndapuk Ngayogyakarta dados kota kopi Nusantara go internasional. Ing Ngayogyakarta usaha bisnis kafe lan warung kopi saya kathah lan monjo. Usaha menika kathah dipun geluti dening Wiranem minangka salah satunggal peluang usaha menjanjikan. Ing kota gudeg menika maneka kopi unggulan saking maneka papan ing Nuswantara gampil dipun panggihaken. Dening Ngayogyakarta piyambak ugi anggadai kopi khas kualitas unggul inggih menika kopi Merapi lan kopi Menoreh. Maneka kridho ageng kadosta pameran kopi lan kompetisi penyaji kopi utawi barista ugi asring dipun gelar ing Ngayogyakarta. Bab menika ingkang salajengipun jurung para pegiat kopi kangge ndapuk Ngayogyakarta dados kota kopi Nusantara go internasional. Ngayogyakarta kawawas pantes nyandang predikat menika awit ekosistem pangrembakaning usaha kopi ingkang sae kanthi maneka inovasi ingkang tanpa kendhat. Karena salah satunya bisa dilihat dari jumlah kafe di Indonesia tetap ada di Indonesia. Di satu sisi juga kita memiliki kopi, yaitu kopi Menoreh dan kopi Merapi. Di mana sekarang pemerintah daerah juga sedang mengoptimalisasi dari kebun-kebun kopi yang ada di Merapi maupun di Menoreh dengan menanam kembali. Sehingga diharapkan suatu saat mungkin 5 tahun yang akan datang itu sudah kuantitasnya akan lebih menambah dibanding sekarang. Sekarang ini banyak demand tapi kuotanya masih terlalu sedikit. Maneka ajang event kopi ing Ngayogyakarta tansah nampi tanggapan ingkang kremenaken saking para sutresna kopi inggih saking Indonesia menapa dene ngamonco. Salah satunggal kridho ingkang tansah dipun antu-antu inggih menika festival Jogja Coffee Week ing wulan September benjing. Kridho ingkang badhe lumampah kaping sekawan menika inggih saged ndatengaken ewonan pengunjung ing saben gelaranipun. Hari Atmaja, Jogja TV. Mahargyo Pengetan Kamardikan Republik Indonesia selangkung pasangan calon pengantin nikah masal dateng sainggiling gumuk ing pinggir pesisir Gunung Kidul. Dene mahar utawi mas kawinipun inggih menika tiwul werni abrit petak lan ali-ali selo alam. <tuh-tuh>
Selangkung pasangan calon pengantin nindakaken nikah masal dateng sanginggiling gumuk saat tepining pesisir ing Kabupaten Gunung Kidul. Kerido sesirah nikah bareng Merdeka meniko dipun gelar kangge mahargyo pengetan 79 tahun kamardikan Republik Indonesia. Ingkang tumut nikah masal meniko ingkang anem piyambak umur 19 tahun, dene ingkang sepuh piyambak umur 50 tahun, asal saking maneka wilayah ing Daerah Istimewa Yogyakarta. Mahar nikah bareng kasebat ugi unik, inggih menika diwul warni merah putih lan cincin selo alam. Poro panderek ugi nilaaken remen. Kejawi sah minangka pasangan, papan kangge nikah ugi unik. Ada kabar dari itu toh, saya pikir wah ini menarik toh, unik. Terus saya ikut, saya daftar sama Pak Girian, terus dikonfirmasi sama kalian, terus siapkan suatunya semua persyaratan nikahnya. Terus saya ngurus sendiri dari Kaliurang ke Cepus, bolak-balik, ngurus-ngurus, akhirnya alhamdulillah bisa nikah kayak seperti ini. Ketua pelaksana nikah bareng Merdeka, Rian Budi meratelaken. Kerido menika ngiras kangge mbiyantu para pasangan ingkang nemai pepalang ing babagan ekonomi kangge lampahing akad nikah. Ini acara memang pertama kali di Indonesia dan dunia karena diadakan di atas ketinggian tebing Laut Selatan dan nikah namanya nikah bareng Merdeka yang diikuti oleh 25 pasang pengantin dari Daerah Istimewa Yogyakarta dan tujuannya satu, kita ingin ikut menyemarakkan budaya RI sekaligus mengangkat wedding travel ya, jadi wedding destination. Jadi harapannya dengan pernikahan ini bisa mendatangkan pariwisata di daerah Gunung Kidul. 2-1 Indonesia. Anjar Arditio, Jogja TV. Pangrembakaning teknologi ingkang asring sinartan lunturipun budaya njalari masyarakat ingkang gumantung dhateng tradisi inggih kapipit kawontenan. Antawisipun inggih prajin gamelan utawi gongso. Para prajin menika inggih namung gumantung dhateng welingan ingkang dipuntampi ing saya dangu tansaya suda. Gito Seswoyo utawi Mbah Gombloh sampun nekuni usaha kerajinan gamelan wiwit taun 1983. Kanthi pawitan kaprigelan makaryo wonten ing kerajinan gamelan sadanguning welasan taun, Mbah Gombloh tundhanipun madeg usaha piyambak ing griyanipun ing Bibis, Guasari, Pajangan Bantul. Dekade era taun 80-an ngantos 90-an inggih pucak jayanipun prajin gamelan. Awit nalika semanten kagunan seni ringgit, ketoprak, lan jadilan taksih eksis ing tengah masyarakat. Nanging saamangke, laras kalian tansaya majengipun jaman, mbokos kedhik kerajinan gamelan menika surut. Keporo ing wiwitan taun 2000, setahun Mbah Gombloh namung pajeng gamelan setunggal perangkat. Satemah pamedal ingkang dipuntampi, boten saged kangge nyekapi kabetahan Bali Wismanipun. Nanging laras kalian wontenipun dana keistimewaan, ingkang antawisipun kangge nyembadani bantuan gamelan dateng masyarakat, Mbah Gombloh ugi kecipratan rezeki. Sinaosa sampun boten kados zaman kawuri, nanging saambotenipun saged nyikapi kabetahan Bali Wismanipun sarta para tenaga karyanipun. Saperangkat gamelan damelanipun Mbah Gombloh dipun bandrol 90 yuto ngantos 100 yuto rupiah gumantung bahan bakunipun. Gamelan kanthi bahan tosan inggih langkung mirah tinimbang gamelan saking kuningan utawi perunggu. Tahun 76. Ya, 1976. Jilid apa saja Pak yang dibuat Pak? Ya, saya dari perunggu, dari besi, dari kuningan. Kalau saat ini yang banyak diminati apa Pak? Sekarang besi. Kalau perunggu itu kan jarak kan minatnya kan harus orang yang punya uang gitu. Sedaya pandameling gamelan inggih linampahan ing sak kiwa tengen griyanipun Mbah Gombloh. Wiwit saking damel rancaan, kendang, mandi gongso, lan sak panunggalanipun. Mbah Gombloh ugi ndayakaken tangga sak kiwa tengenipun kangge makarya sesarengan. Anang Zainuddin, Jogja TV. Pamirsa, sasampunipun pariworo, badhe katur pawartos. Gebyar gamelan Klaten keren kanthi kekinian. Tetep nyawiji kalian Jogja TV.
Seket Sanggar Seni saking Klaten lan Daerah Istimewa Yogyakarta ngregengaken gebyar gamelan Klaten keren. Sinaoso gongso inggih musik tradisional, nanging salebeting konser gamelan samangke dipun gelar kanthi beda lan kekinian. Konser gamelan sesirah gebyar gamelan Klaten dipun gelar dateng alun-alun Klaten, Jawa Tengah. Sinaoso gongso utawi gamelan inggih instrumen musik tradisional, nanging salebeting konser gamelan menika dipun gelar kanthi beda lan dipun garap kekinian. Salebeting gebyar gamelan samangke ugi dipun garap kanthi unsur tari lan paduan suara. Genre musik ingkang dipun garap mawi gongso antawisipun musik pop, jazz lan rock. Seniman ingkang ugi komposer gebyar gamelan Sukesno ngangkah konser menika saged narik kawigatosanipun para muda amrih peduli lan tresno dhateng kagunan seni tradisional mliginipun gongso utawi gamelan. Dene Bupati Klaten Sri Mulyani suka apresiasi dhateng lampahing gebyar gamelan menika langkung-langkung para pelaku seni ingkang tumut nyengkuyung lampahing pagelaran inggih para muda. Wonten watawis 50 sanggar seni lan 150 pengrawit inggih saking Klaten lan Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang tumut nyengkuyung lampahing krida menika. Saat ini saya janji kepada panitia, kepada seniman yang ikut berpartisipasi secara besar-besaran di acara ini akan kami jadikan agenda tahunan. Ada 50 sanggar. Ada 50. Apalagi didukung 50 sanggar yang ada di Kabupaten Klaten. 150 pengrawit. Oh, 150 pengrawit. Klaten semuanya. Klaten DIY. Sri Haryati, Jogja TV. Paripurna giaran pawartos ngayogyakarta ing wekdal menika. Sedaya kanca ingkang ngayahi karya sarta kula Maria Yusefin ngaturaken panuwun awit kawigatosan panjenengan. Rahayu ingkang tinemu lan tetepo nyawiji kalian Jogja TV, tradisi tiada henti. Salam Indonesia. Thank you.